Buat Pak Nurman, kenapa Pak Nurman gak mau naik? Tidak. Untuk malam ini. Sampaikan. Untuk kita. Terima kasih untuk Sang Agus yang telah
Sumbangsi swantenipun dua buah lagu berturut-turut duet bareng bersama Ning Berlinda dan juga bersama Campur Sari Songo Songo. Ingkang dipun pangarsani dening Roko Mas Supri Joyo. Aji, selain dalu menika langsung lipur wonten dalem Bapak Mulyadi. Anggenipun tasakuran ijab kabul kalian Mbak Nurul. Mugi-mugi dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Dewau sak sampunipun Sang Agus ugi wonten sowanipun Mas Nurman. Mas Nurman. Monggo Mas Nurman dipun suwun berkahipun munggah panggung monggo. Mas Nurman. Mas Nurman monggo. Cek lo, monggo Mas Nurman. Ugi kadang-kadang saking songo-songo disepoti sing rodok sigrak ya. Sepote napa Mas Nurman? Niki sepot sigrak. Disepoti napa? Ugi kagem para sepuh bini sepuh kruwe. Oh. Terus mangke gilir gumanti Bapak Yusak. Nggih, mengke Bapak Yusak kembali naik. Oke, nggih. Karena sabibaripun Bapak Nurman nggih. Bapak Yusak. Nggih. Iya. Monggo Mas Nurman ada memori berkasih. Monggo mriki. Tapi nyanyinya nggak koran. Bisa. Anjir. Enggak tahu. Oh, ya. Ada memori berkasih bersama Bang Nurman. Bang Nurman. Ada juga ada. Terima kasih. Aneng Wuri Handayan. Ngerpek nggak apa-apa ya? Nurman Kamaru. Oh ya. Masih bersama dengan Songo Campur Sari. Jambangan. Nyanyinya nggak koran. Meminta kasihmu. Biar menjadi
Oje, matur sembah nuwun dumateng Bapak Norman sampun ngaturaken sedaya lagu yang bernuansakan lagu dangdut ada Memori Berkasih bersama Campur Sari Songo. Yang dalu menika asung lelipur wonten salipun Bapak Mulyadi ingkang gada jeneng tasakuran anggenipun daup kalian Mbak Nurul, mugi-mugi dadi keluarga sakinah mawaddah ugi keluarga warahmah. Allahumma amin. Niki dipun sengkuyung kalian rekan-rekan sakmene mbiyane Sekabupaten Magetan hadir semuanya. Riyen Mas Abi nggih. Kripe gedang, kripe telo sing waton rata, sepuh-sepuh yo sik nenggani tasakuran. Iki Kang Mas Yusak. Naik spote digawe rodok sigrak. Ya. Monggo Mas Yusak tetap semangat. Iya. Mas Yusak nanti setelah Mas Yusak ada dari perwakilan dari Sinoman. Dari Sinoman terus nanti ada juga dari Mas Agus. Mas Agus. Iya, Mas Agus itu. Orek spotnya Mas. Iya. Yuk. Monggo. Ya. Spotnya diorek-orek. Aji. Sepuh kangge nderekne Bapak Yusak niki spotnya wonten orek-orek. Yuk. Dilincipi nadyan urung wis ngicipi. Wilujeng dalu Bapak Yusak. Untuk naik di atas panggung untuk yang kedua kalinya bersama Bapak Yusak. Jadi ki lagunya menapa Bapak? Suketeki. Suketeki. Dengan nada A. Direncangin apa mboten? Oh, nggih, minggah panggung mawon. Monggo minggah panggung mawon. Napa-napa, monggo. Naik panggung. Monggo nggih. Ada Suketeki bersama Bapak Yusak dan juga ada Campur Sari Songo-songo dan ini juga dibantu dengan masnya siapa ini? Bapaknya siapa? Oh ya Pak Eko. Suketeki Kapiarso. Sesarengan kalian Campur Sari Songo-songo. Kayak pecel Medion nek. Untung aku mau orang nganggo batik Kertabumi. Nek nganggo batik kaya MC ning. Batik lagi batik Obedan Al-Hadi kok. Jih. Amit ya, Mas. Suketeki. Kagem panjenenganipun dulur lanang Mas Mulyadi. Aku tak singalan trimo mundur timbang loro ati. Tak oyak
lali paribasan kali lilo tak lakoni jebule janjimu jebule sumpahmu ra bisa digugui wong salah ora gelem ngaku salah suwe-suwe sapa wong isih betah mripatku wis ngerti sanyatane kowe salah golek menangmu dhewe tak tandur pari jebul dukule malah suget teki paribasan awan karibau lilo dalagoni jebule janjimu jebule sumpahmu ra bisa digugu wong salah ora gelem ngaku salah suwe-suwe sapa wong isih lipatku wis ngerti sanyatane kowe salah golek menangmu dhewe tak tandur pari jebul dukule malah suget teki wong salah ora gelem suwe-suwe sapa wong isih betah mripatku ngerti sanyatane kowe salah golek menangmu dhewe tak tandur pari jebul dukule malah suget teki tak tandur pari jebul dukule malah suget teki aku tak ibuh bro ramah-ramah eh Cek ya. Bapak Yusak imbuh neh. Oke, mboten napa-napa. Ya sewu. Ada kisah seorang pramuria bersama Bapak Yusak dan juga ada campur sari songo. Pak Eko monggo. Pak Eko dipun lajengaken monggo duet sekalian. Nggih, Mas Lili, niki pangapunten tanpa pepindhan dari krunya Nusa TV untuk menyumbangkan suara Masnya. Setelah lagi dari Nusa TV telah memelayukan diri. Ya, Nusa TV. Tenang leh. Ya. Tenang dulurku. Ya, sik. Ayo, Monggo. ayo. Jogetnya ra apa-apa karo aku tak sing nyanyi. Oke, monggo. Aku bon-bonan pramuria dulur. Kisah seorang pramuria. Oke. Kru dari aku hanya Nusa TV menyampaikan diaturkan monggo. Nanti dulu.
kasih. Ya. Sip. Oke, Ya, terima kasih. Terima Mas kasih Yusak. Bapak Dan Yusak juga rekan-rekan Nusa TV ya. dan rekan-rekan Nusa TV juga terima kasih, mengaturkan banyak-banyak terima kasih yang sudah derek-derek regengaken suasana yang dalu menika wonten dalipun Bapak Mulyadi. Sip. Nggih. Ya. Nggih Mas, sing antri terus sing kathah. Masih Sing antri, ada sing pasukan papar rock and rollnya. Nggih. Gini Mas. Mas, tadi ada Sinoman, perwakilan Sinoman yang di belakang minta mau nyanyi Birunya Cinta. Birunya Habis Cinta. itu ada Mas Agus. Mas Agus. Ada Kehilangan Tongkat. Nah, Kehilangan tempat. Tongkat Dan juga atau tempat request- ya, Dok. Eh? Tongkat. Lah ya tongkat. Kok tempat? Lah, dari rekan-rekan Sinoman minta cinta terlarang. Ya. Monggo. Perwakilan dari Sinoman dulu, ayo. Habis itu tadi ada Mas Agus. Mas Agus. Ada pasukan- Birunya Cinta tadi yang minta perwakilan Sinoman. Iya gini Mas. Monggo, perwakilan Sinoman. Ya. Ada Birunya Cinta, duetnya bersama gilirannya sama Winda ya. Mbak Winda. Birunya Cinta habis dari perwakilan ya, betul. Oke, makasih. Ora apa-apa Mas. Ya, iya. Ada Birunya Cinta. Habis perwakilan dari Sinoman, nanti Mas Agus dipersiapkan ya. Goyang bareng-bareng. Song-song. Juga Megapixel.
Junior pangapunten. Nah, mengke Monggo MC. Baik, matur mbah nuwun. Ugi berkah donga panjenengan sami dipun suwun nyeguyung edi menika tasakuran ambayang karibut. Bapak Mulyadi Jenggot. Mulyadi, tasakuran anggenipun ijab kabul. Ijab kabul. Kalian Mbak Nurul. Dan ini juga spesial buat temantennya ya. Mas Mul Jenggot untuk menyumbangkan suara masnya kepada rekan-rekan semuanya yang hadir. Setuju? Setuju. Spote Mataram Mas. Monggo. Spote Mataram. Nyuwun Yo. pangapunten Mas Nyuwun Agus. pangapunten. Mas Nggih. Agus diselak terus. Nggih. Diselak terus niki spesial buat Mas Mul Jenggot ya. Untuk menyumbangkan suara masnya. Mas Mulyadi. Sekali lagi wis tak tunggu-tunggu. Yo, Mataram. Cok. Dulur lanang Mas Jenggot, Mas Mulyadi. Oyo, oyo. Jenang selo mater kalen sasondera. Mas Agus, pangapunten. Water kalen sasondera. Gones gones kakung gones karya ruci teng wardoyo. Iki mantene munggah panggung. Ya bolak-balik eneng acara Mas Mulyadi munggah panggung ya lagek pisan iki. Ya muga-muga kanthi Mas Mulyadi menika munggah panggung anggenipun bebrayan kalih Mbak Nurul saged bentuk satunggaling keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ingkang tansah dipun ridani Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi Mas Mulyadi enggal kagungan putra ingkang soleh saha solehah. Niki LSM kondang. Niki kondange ya Mbah Jenggot neneng Magetan. Iki lagune apa Mas Mul? Hah? Lagune apa? Kanggo recall. Oh, kanggo Riko. Si nyawer Lurah Widoro Kandang apa Mas Mulyadi? Widoro Ora nek sawer-saweran. Ya. Sapa sih penyanyi niki? Hah? Yo nyanyi yo muga. Ayo. Ya, Amit ya. Kok Siti men? Loh, kok sitok? Tambane. Iki telu kok. Ora apa-apa, musuh bola dhewe Lurah Widoro Kandang. Nadamu kanggo Riko sing nada. Ora apa-apa, ayo. Lah orangnya 3 kok. Iki ka wis tak kei kabeh. Oh. Waduh. Engko nek kurang koneh ora apa-apa. Aku lagi ngerti, Pak Mulyadi munggah panggung. sing ana kang bisa Batesi welasiki Masya Suntamudra Sunarui Sing ana kang bisa Batesi welasiki Masya Suntamudra Sunarui Paran bain sunakoni kanggo riko siji de mung riko ning ati enjoy selawase rogo iki
banget katresnanku tulus dose ing batin samudra sing arungi sing ono kang bisa batesi welasi pasya ilang nyawa sing arungi sun lakoni kanggo monggo Pak Bagong tekone keri wani munggah panggung. Dulur lanang Mas Abi. Terima kasih. Ora. Saiki langgune khusus kanggo Mas Abi. Sidorondo. Sidorondo. Ayo. Ya, ayo. Ayo. Monggo. Penyanyine siji bi. Kita penyanyian cuma satu. Itu Iya. Pak Lurah. Ayo. Kurang apakah diriku? Nah, Selalu indah kita berdua. gentenan penyanyine. Oke, ya, ya. Bi. Mas Abi. Si nyawer kowe paku. Yang nyawer ya, Mbak. Dua-duanya, monggo. Wow. Mas tenang Abi, ae. Mas Ayo. Abi nyawer, ya ora Mas apa-apa. Abi belum. Mas Abi belum. Oke. Nek soal nyawer Wes, Bi. bareng, nyawer bareng. Oke, sudah semuanya. Ayo Mas. Sidorodo panuwunanipun Mas Abi. Lagi. Titi duit jeng Siti numpak apa? Apa kuwi? Siti numpak kuali, kuali grumpiang. Jih, lagune ingkang dipun suwun Mbak Lurah. Sotone Ya, kota. Sidaranda, Mas. Rondo. Jih. Ayo Bi. Jih. Jih, mengke dipun pinangkani Iki dulurku lanang ning sak bareng. sampunipun Mbah Lurah. Nggih. Jih, mengke sak sampunipun Mbah Lurah menika lho. Jih. Sak sampunipun Mas Agus mengke anu Mas. Wow, bar niki Mbah. Gubuk Asmara. Sabar ya, Mbah Oke. Bong. Oke, siap, Bro. Niki kula namung Oke. netepi napa ingkang dados panuwunipun Mas Abi niki dulur lanang kula. Untuk pemuda dari Krowe nanti sehabis Mbah Lurah nanti Mas Agus dulu terus lagi pemuda Halo. dari Krowe ya. Mas Agus. Ya, Oke. Mas Agus sana. Bar iki sampean lho ya, munggah paku. Jih, mengke sampunipun Mas Agus kehilangan tongkat satu kali. Ayo, Sidorodo. Habis itu rondo ada kehilangan tongkat Ayo, bersama Bi. Mas Agus. Mike dicekel.
Ayo ngadep po Mas Abi kono. Oh, Mas Abi siap. Nah. Iya. Biyen mula sliramu wis tak aturi. Diaturi napa? Golek bojo sing tresno kaya Abi iki. Masa niki tresno tenan. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora wurung saiki mu dadi rondo. Niki saking Pak Jenggot. Iki tanpa umpama ngerti ngono lebaranmu sing tak tompo. Monggo Pak Jenggot joget. Ora perlu diketoni janjimu biyen aku jagung ngenteni. Muga dadi jodone. Ra kena prawane tak enteni randane. Ora nyono sampean sabar ngenteni sing nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun masih gedhe pangapurane andom tresno Golek bojo Iya, Mbak Lurah. dhewe. dhewe-dhewe wae. Biyen mula sliramu wis tak aturi. Nggih, Mbah, pripun? Golek bojo sing tresno kaya Pak Bagong iki. Masa Pungkasane sliramu digawe lara. Ora wurung saiki mu digawe rondo. nanging piye kabeh iki wis kebacot ibarat cukur ora bakal dadi sego kula
sumbang siswantenipun nggih. Nyuwun mangapunten dumateng para pinenggah sedaya pemuda Dekrowe. Nanti sehabis dari Mas Agus permintaannya kehilangan tongkat, nanti permintaan dari pemuda Krowe ada Roro Jonggrang dan juga ada Gubuk Asmoro dipun pinangkani sesarengan kalian campur sari songo. Nggih, salajengipun wonten sowanipun Mas Agus. Mas Agus, monggo Mas Agus yang minta kehilangan tongkat. Iya, kehilangan tongkat dikasih. Dikasih kehilangan tongkat, dibantu bersama dalam sama oh je aku rapa golekno ber aje monggo ada kehilangan tongkat bersama Mas Agus dari Krowe. Dan juga ada hadirnya campur sari songo-songo Wilujeng Dalu Bapak Tekno ingkang miji saking Sido Mukti nggih dipun sekecakaken anggenipun lenggah Bapak Tekno. Monggo kehilangan tongkat. Bersalah yang sama jangan dua kali. Orang yang baik bukan yang berkenan melakukan kesalahan, tapi yang menyadari kesalahannya dan memperbaikinya. Cukup satu kali kehilangan tongkat, cukup satu kali. Bersalah yang sama jangan dua kali. Ayo bro, asik, ayo bro. Masih bersama Songo-Songo. Ayo bro.
dosa karena sudah kodrat manusia tempatnya salah dan lupa. Ketika salah Itu mati sengaja. ketika salah Itu jadi sengaja. Cukup satu kali kehilangan tempat, cukup satu kali. Jangan dua kali bersalah yang sama, jangan dua kali. Orang yang baik belum bisa melakukan kesalahan karena kesalahannya dan memperbaikinya. Cukup satu kali kehilangan tongkat, cukup satu kali. Jangan dua kali bersalah yang sama, jangan dua kali. Ya, terima kasih untuk Mas Agus yang telah membawakan sebuah lagu album dari Waji Romai Rama, ada kehilangan tongkat. Baik, terima kasih. Ya, Ya. waktu masih nanti terakhir jam 12. Dan ini telah hadirnya alus mas.